Wiwitane kok nyumbang lagu dhisik. Kelingan ora? Aku ora kelingan. Alah, urung suwe kok. Aku senengku nglali. Heh? Njur njaluk WA to. Heeh. Terus tuku nomor aku kae. Bayar 100 men. 200 kae ya. 100 kae. Rek sing 100 ku banggi kae. Iya. Katoke lepis. Dibangkelke le bangkelan munjuk kae. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya. Alhamdulillah regeng manggunge gayeng. Iya. Iki saurunge awake dhewe kepareng matur iki dibukani sing klasikan dhisik, Nduk. Oh iya, siap. Sinom. Iya, Sinom Warijata. Heeh. Aku kepengin krungu suarane Bu Tarni. Oh iya. Heeh, Bu Tarni sing kepareng nyekar Sinom. Iya. Langsung mawon ya.
Jadi. Oh ya kan anu kan neruske. Ya. Ya Pak Jadi. Lelono cangkemku lagi penak nggo nyuwara. Iya, kok arep nyuarani Pak Jadi. Iya, aja. Hapi nafsu tapa sorong suling kumandang sarane. Wis digawe becik ora ngerteni kok disurati wae ya pol. Diparani wae cupu men dongene kok surat-suratan wis teko kok das-das. Iya, kongonan wong barang. Lah iya. Ora saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nuwun kula sak rombongan ngaturaken kula nuwun ya ana ing tlatah dusun Cengkok, desa Cengkok, kecamatan Ngronggot, Kabupaten Nganjuk. Ya kecamatan Ngronggot, Kabupaten Nganjuk nggih kula nuwun wonten ing tlatah ing mriki ya kecamatan Ngronggot ya desa Cengkok, dusun Cengkok. Ya, kula sak rombongan ngaturaken matur sembah nuwun nderek gladiwanuh wonten ing mriki. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh, mriki acarane apa? Acarane ya kuwi inti utawa hajate, ya utawa jupe ya kuwi bersih dusun, Nduk. Oh iya, matur sembah nuwun. Wis alhamdulillah sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Oh lah iya, matur sembah nuwun. Aku arep matur kepiye bersih dusun ki tradisine nenek moyang sing wis dhisik dilakoni turun temurun. Wah lah iya ngono. Iya ning sadurunge ya awake dhewe ndongake dumateng para Sri Semara Bumi, para leluhur ingkang mapan ing bumi dusun Cengkok, desa Cengkok, kecamatan Ngronggot. Ya muga-muga semula ranggone ngayomi warga ing tlatah kene. Amin. Sumrambanyang kalurahan, kecamatan lan kabupaten. Yo pokoke kanggo kabeh. Heeh. Iki wis kaya sing wis tak aturake mau, bersih dusun ki nalurekke tradisine para nenek moyange sing wis dhisik dilakoni. Ya muga-muga kanthi nganakake bersih dusun iki para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tansah
diparingi panen sing melimpah amin hasilnya apik kabeh ya terus ya sing para-para ingkang dadi pegawe ya muga-muga ya enggal mundhak derajate mundhak pangkate mundhak bayare terus nimbali awake dhewe meneh ya kecil ya larang ya aja ngono iya ya karang ligar-liger kan iya ligar-liger mbangane disurati lah iya ya pokoke luweh saka sing taun wingi doaku terbaik untuk warga Kecamatan Ngronggot Dusun Cengkok Desa Cengkok semoga lebih dari tahun yang sebelumnya dan ya muga-muga tahun ngarep ya sangsaya kuncara sangsaya ayem tata titi tentrem para wargane amin tansah pinaringan sehat bagas waras ya sembada apa sing digayuh ya amin ora ana rubeda apa-apa ora ana alangan apa-apa pokoke lancar sukses selalu kagem para warga ing kene ya amin luwih saka taun sing wingi-wingi lan muga bakal sak teruse tekan kapan wae besok kapan wae nduk sak suwe-suwene oh ya tansah rukun ya matur sembah nuwun heeh aku go ngaturake panuwun dumateng para tamu undangan yo sinten bae piyayine ya kuwi penjerane setunggal Pak Camat Ngronggot penjaripun Pak Makrub yo Pak Kapolsek Pak Samsul yo terus ana Pak Ndan Ramil yo terus Pak Carik uga Pak Lurah Cengkok yo terus ketua panitia ya kuwi penjarane Pak Bayan Tukiran yo matur sembah nuwun iya sing kepareng nyerahake pusaka penyerahan wayang Gatotkaca mau sore nduk oh iya neke lho lah iya terus juga seluruh perangkat dusun Cengkok yo RT RW miwah seluruh lembaga yo ana ing dusun Cengkok yo lajeng aku go ngaturke panuwun dumateng para warga miwah pemuda dusun Cengkok yo matur sembah nuwun iya matur sembah nuwun sing tanpa upami ya muga-muga rezekine tansah pinaringan lancar sehat bagas waras ya awah nempel iki lah ngopo weruh kali apa piye ngger mendhek ngono kok lah ning kali ngene iki sebule ya aja sok kaya ngono sik ora nduk lah iya aku yo meng guyon ya ayo tetepangan karo para sinden sik ya ditepangke wae ditepangke wae ya saka sing pojok kulon dhewe kana ana Bu Trindel Sudarti saka Njruk Legi oh ya terus mengetan ana Bu Liliawati saka Nglebak ya terus ana Bu Tarni uga saka Nglebak ya mengetan ana Mbak Sarah saka Ndringo Bantul ya mengetan ana Mbak Niken 2 ya Niken 2 wis werdekno dhewe iya heeh iya terus mengetan ana Mbak Yanto ana Siwa Yanti ya saka ngendi mbuh saka ngendi kuwi asal usule saka sak-sake kena ya heeh mengetan ana Mbak Anggi ya etan dhewe enek mbokmu ya lah iya pancen yo ngono kok lah iya sapa Mega wis ora wesal lak tok gundulmu malah tak tok pos bathromu kuwi lah iya sing genah ngono sing genah ya ngono lah iya sing pangune ora rena wae kita urung anu ya iya matur nuwun iya iki ana nawala nyumbang lagu plus dagelan waktu limbukan ya utawi goro-goro atas nama Mas Nanang dari Bali Kambang Ngronggot oh ya siap diaturi munggah panggung bae iya disepoti kanthi cara ngeksi gondo utawa metaraman sing bener cara metaraman ya nggo Mas nggo kanca-kanca disepoti srepeke songo tok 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 ayo jadi
sukane mik. Mbok menawa ngelak. Iya. Nggih, saderenge ngaturaken sugeng dalu Mas Yusuf Ansori. Injih wilujeng dalu Mas Nanang Sugeng abise. sugeng pitepangan. Nggih, nderek tepang kula lare saking Gunung Kidul. Nggih. Nggih. Jenengan saking pundi yogjane pundi? Yogya kula Gunung Kidul nglipar. Mengke nek waktu longgar kula tak dolan teng kene jenengan. Siap kula semanggaken matur sembah nuwun sanget. Wong Pintu kula terbuka lebar untuk panjenengan. Lah nggih. Niku wau ngaturaken saderenge sembah nuwun Pak Kaji Nur Kamit. Nggih. Menika bapakipun Pak Lurah Ahmad Kamsuri. Nggih. Lah iya, aku ya uga ngaturke panuwun, Nduk. Iya. Heeh. Nggih, matur sembah nuwun Mas Nanang. Iya. Jenengku asline pundi? Kula ngeronggot nganjuk mriki nggih. Oh, celak nggih. Celak kalih cengkok mriki nggih celak. Nggih. Oh, nggih kira-kira 30 menit, Nduk. Lho lah iya. Nggih niku wau numpak montor niku wau masuk 8 makwer ngoten. Waduh. Kaya tekan pol. Wah, Motor digital. masuk 8. Oh, nggih. Nggih. Lah nggih ta weh Jan. Kula nggih anu Mas Yusuf napa? Pripun? Ningali jenengan teng YouTube niku nggih sampun dangu Mas Yusuf Ansori. Kula napa saged? Saged Oh. ternyata walah dalange sing di YouTube iki to wonge Walah, ganteng. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Amin amin ganteng amin. Yogane nggih sigrak-sigrak. Mula nggih, tur unik-unik enten sing Nggih. blante, enten sing Napa nggih? nggih. Jan. Enten sing bakul sayur barang. Wah, ra apa to? Lah, Lah nggih yogane nggih sigrak-sigrak mboten kalah kalih yogane almarhum. iya. Ah, Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Jan. Mengke anu Mas Yusuf gantos Nggih. kula sing gajuli ndalang mengke tak ajar. Nggih, mau mboten apa-apa. Kula mengke lek ndalang mboten karu-karuan kalih penyimpinge dihapusi mawon mengke. Gah. Kok kayon, wah iki apa? Wah jebule ampiak. Lah nggih. Ya nggih to weh Lah, Jan. nggih. Luar biasa warga masyarakat Cengkok ngeronggot. Alhamdulillah. Lapangane jan wombo mboten umum. Nggih. Dalu niki senajan adem mboten umum penonton nggih tetep eksis tetep kathah. Wah, nggih. Wah, Ya. nggih. Iki nek mboten enten wayangan do mboten kersa lho lenggah ngoten niku. Napa nggih? Lah iki lajeng nonton apa? Ha nonton anu suket niku. Lah nggih. Lah nggih. Lah Nggih. nggih to weh jan. Niki atur pamundutan. Nggih. Niki atur pamundutan lagu Kacu Kuning ya saka Pak Seno Kalasan ya. Nggih. Nggo dipinangkani langsung mawon. Nggih, Kacu nik- Kuning. Kacu kuning. Nggih. Monggo salah setunggal waranggono ingkang minangkani. Niku Yo. kula dereng gadah catetane. Oh. Nggih mengke nyatet riyen. Mengke tak nyatet nyuwun catetan waranggono mengke. Oh nggih. Oh sapa? Anu Mbak Saras 008 piye? Wah niki ketoke sing ayu kok niku to. Walah. Lah utah kok. Wes malah Ora mbagahi aku ya utah ombenane. Wah. Delange ora dipikir. Yo sapa sing anu iki? Ayo Mbak, sapa kuwi? Niki karawitane napa niki namine Mas? Ansor Laras. Ansor Laras. Wah. Nek teng Gunung Kidul mriku Sukonedo. Mbah Sukonedo wah sampeyan wis saged. Niku gadahan kula niku Sukonedo. Oh. Nggih ngapunten nek mod. Ya mboten wong nedo niku nggih sae. Nggih. Ayo. Monggo. Yo, ana Mbak Niken 2. Wah niki pun Ada. pokoke sing ayu nih mboten masalah. Walah niki sak pole ayo njaba jenenge. Wah, napa nggih? Ulah nggih. Pancen nggih saderenge pun kaget Mas Nggih. Yusuf asal wilayah Nganjuk ngeten niki nek wayangan utamane Nganjuk niki wuh tiyange mbludak sak menten katahe lek Nganjuk. Ah nggih. Kinten-kinten pinten jumlahe? Oh 500 nggih punjul ngeten. Sing weh ngitung ya piye lho kemruyuk ngeten. Ya tak gerayang kok. Dikrayang. Atur ya Bambung apa piye ngitung wong semono mbane? Beda lek gene Kurang gawean. nek nggih nyuwun sewu benten nek daerah kulonane jenengan nggih semerep kiambak cok kala mangsa nek
wayang ngoten niku bar limbukan penontonnya namung kalih. Wah lah genah. Sing setunggal ngantukan, setunggal gendeng bengak kok mawon. Nggih biasanya ngoten niku. Teng saben daerah niku pun benten-benten napa. Nggih, nek Nganjuk niki luar biasa niki Nganjuk. Alhamdulillah, nggih. Nggih, Mas Nanang. Dalem. Kula enten dhuwur nggih. Nggih, mboten napa-napa. Krasa enten dhuwur lho, Pak. Pun krasa. Lah, Jenengan enten ngisor. Nggih, kula ajeng ngedukne mboten saged sak monten nek. wah, lah. Sak monten ki napa pirsa jenengan? Semerap. Waduh. Dengan mata batin. Iya. Nggih. Oh, lah ampuh kowe iki. Aja baen-baen. Lah nggih. Ya, langsung aja. Pamundutanipun kacu kuning. Kacu kuning. Orang nggo mawon. Orang nggo ka. Langsung. Kacu kuning. Kacu kuning. Kacu kuning. Iya. Nggih. Senengan kula niki. Wah, Apa iya? Nggih. aku duwe. Engko tak tukokke lek ngono. Sing dodol pundi? Wis tak golekke mbuh nggone nang ndi wis. Tak golekke. Digrayang kuwi mau. Lah. Aduh ya Iya. Allah. Nggih. Buka celuk nggih. Gak jelas. Nggih. Iya. Ayo, Hae Mas Nana. Lah nggih pun hae niku. cengkoke Prambanan dienggo cengkok Prambanan. Cengkok Prambanan. Cengkok Pak Ipung cengkok Prambanan. Sengkok Prambanan. Cengkok apa Pak Ipung? Ah mesti saru kok. Ora. Cengkok apik kuwi. Nah, Luke sip. Iya. Yo. Kayaknya kena. Yo. Kalinya wong bagus. Wis kangen katamu. Seliramu. Ayo. Kacu kuning tak janungku. Kalinya wong bagus. Kumpul karo aku. Yo yo. Ayo yo. Bisa senadyan wong sedelo. Ya. Pripun Mas Nana? Weh, jos kula nyawang sampai ulap sampai. Nyawang sinten? Langsung makpiar kula. Alalah. Nah, kula nyawang sampeyan malah langsung makpiar ngeten iki, Mas. Lah pripun nyawange pripun? Lah niki kula sawang ngeten meh goyangane kok iso kaya ngono. Waduh. Kaya krasa goyangane. Krasa kula. Lah nganggo indra prasa. Lah nggih.
Ngono kene indra prasane. Niku wau janjane kula awak kula mboten pati penak ning bareng nyawang sinden ngeten iki malah waras. Waduh. Sami. Wah, saestu. Wah, nggih sami kalih kula. Kula niku kadang nek Napa nggih to Pak Dalang? Kaya kadang obat sok ya. lara niku. Ha nggih, Pak. Sinden niku obat. Sinden niku napa tambah pegel napa pripun Pak? Ya nggih duka wong nyatane nggih kados mekaten. Marai pegel, Ding. Wah. Ning infone ya dalang niku Mbak Limbu. Ngendikane dalang. Oh Mas Nanang menika dalang. Dalang kerusuhan. Wah. Dalang musuhan. Jadi kan tadi info jare dalang kok. Dalang Iya, kerusuhan. nanang ABC to. Nanang ABC. Nanang. Wah, monggo dintekke wong ayu. Nggih, ditelaske nggih dimasukin nggih Mas Nanang. Iya. Nggih, Dimasukin. sampean sampean sing masukin ya, Kak. Wong. Aduh. Aku seneng lek sing masukin sampean. Aduh. Kok ya doyan gitu. Ora pijiran. Ndak masalah. Niken dua. Ikan dua iki jane napa to Mas Da? Werteno dhewe. Google Translate, Google Translate. Wah. Monggo. Sami Ini ada menika saweran kalau buat Mas Nanang. menika kalau mau pamundutan Mas kacu Nanang. kuning. Nggih. Ada saweran dari Mas Dalang kagem Mas Nanang. Sobi mriki. Oh nggih. Nggih. Alon-alon dituntun. Mriki kula pendhetke nggih. Manut. Tapi paruan nggih. Ora apa-apa lek dirimu nu gak masalah kok. Wah, iki. Aku nek karo dirimu nek ndak nek balung rine lho. Kok sih kayak galau ora. Oh ya. Ya Allah. Semelan ndak. Oh, ngono kuwi nyaluk kok. Awas awas. Lah. Nggih, tak tuntun ya. Nggih. Nggih. Pah aku lek dituntun wong ayu ngene iki pekewuh lho malah. Adalah. Kok ngerti nek ayu. Arepe ora gelem ya. Niki enten 200.000. Nggih, menika kagem Nggih. saking Mas Dalang, nggih Amin, kagem amin. panjenengan. Nggih, sembah nuwun Mas Nggih. Dalang. Salaman rumiyin. Salaman kangge Mas rumiyin. Dalang. Nah. Mugi-mugi sehat walafiat. Amin, matur. Tanggapane laris. Amin. Yobi Mas Dalang niku wau Pak Kaji Nur Kamit pamundutanipun podang kuning. Oh nggih siap niki nggih enten pamundutan. Nggih, kula ingkang mbawani mengke ingkang nembang gantosan kalih salah setunggal Waranggono. Radi Siap. mriki nah. Nggih. Nah niki nggih enten pamundutan podang kuning saking pusat oleh-oleh Pak Kirun. Nggih. Aja maju-maju, Alamate ngono Jalan geblak. Jogja Wonosari. KM Maju-maju. Pon 5. aman. Playen Bandung Gunung Kidul. Ya. Wah, Ini kagem Biro Wisata Nganjuk dan Kediri. Ya. Nggih. Digabung mawon. Ya ndak double-double. Ya. podang kuning. Pedang kuning. Nano. Ya. Nadyan nuju temong peksi. Ya. Nggih niki ya Pe. tasik swara belajaran nggih ngaten Wala niki, sami Mas kula Dan. niku. Saestu niku. Agawe talineng bronto. Ya, sae. Apik. Padha wae artine padha kok. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae menika Nggih apik. dibudalne. Aduh. Ya karang semua itu kabeh. Nggih. Alus manis tur merak ati sinden-sinden do selfie man. Wah, Lo inget HP-ne anyar, HP-ne Ya nggih anyar. do selfie ne wah nyenengake man. Ya jam, ya Mane ambune kaya selfie ne. Wes suwe nggon kula lono
kadang jenar. Iya, ibu bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo. Ya dilanjutke direncangi Waranggana. Nggih, monggo. Salah setunggal Waranggana ingkang dereng nembang sinten? Oh, nggih. Rek gambar kucing derek wonten wingking. Wajane sing ahli manuk niku Mbak Niken wau. Wah, kok napa nggih? Lah nggih lah ning pun manuk. Lah nggih mboten napa-napa, mboten dados menapa. Genti Mbak Saras ngobaki aku kowe. Nggih. Iya. Wonten. Nggo Mbak Saras berdiri 008. Wah, Saras 08. Wah. Iya. Krekot nek iki genah krekot. Lah nggih to. Enggak usah ditanya. Ngapa sih Mas kayak gini Mas? Ora ngopo-ngopo. Saras. Lho, aku ki di. Saras enak. Wong aku ngadeg lho Mas Nanang lho. Kok jenengmu kaya bojone? Ora pati cekok. Ya, Walah iki to masalah. Kepiye? Aman terkendali wis Wah. to. Aman. Aman. Dirimu. Jenengan ki pon garwa dereng? Dereng Umure pintro Mas? umure ya 30. Tenan. Kula kelahiran 92. Weh, padha Mbak Niken no. Ya, Halo. lah kok ya wis kok Ya kepiye? Wah. Aku kira-kira umur pira Mas? Oh sampean 30. Hah? Pira? 40. Hah? 40. 40. Ndas 5. 40 ngisor. Iya lah. Wah. Ora yo Mas. Aku sak Ndang. adimu. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Jenengan nembang tak senggai. Sampean sing nembang mengke kula sing nyaut. Kepiye to? Jenengan rene kon nembang to? Ya gantosan kalih sampean. Lah, lah duel. ngono. Kripik gedang kripik telo si cedang padha rata. Lah ngono lho. Kok kabeh kok tak ayahi kancane tak bagi ya apa? Rata ki arep kena apa sampean? Ya urunan ngono lho. Jaluk apa? Waton ora njaluk tumurune lintang kang sarta rembulan bakal tak sembadani wong ayu. Wah. Menika Kok puitis banget. suami istri gandrung. Lan Nanang karo Saras. Wah, jan. Tenan. Wis cocok. Saestu aku iki mau awakku ora. Aku nek ra Mas Kimpol ora. Alah lah telek. Kepiye? Aja sok ngono kepedean bocahe. Ya ora apa-apa, aku seneng danane pede, aku nek danane mumbul tak kari banting. Iya. Ikete dibenakke wong anggere jenengan nyekel HP wis ngene iki wis benakke iku. Anu Mas Dalang, PD menika wonten tegesipun PD. Napa niku? Peteng dedet lelimengan kados kula. Neng nyuwun sewu Mas, jenengan ki kaya ngono isih-isih melihat. Mboten. Langsung pat mati. Lah kula winginane nggih saestu Mas Dalang, kula meh padu kalih PLN, meh pacroh kalih pegawai PLN. Lah kepiye Mas? Niku saestu. Gelangan sakwen wae. Mergane napa? Lah kula kan bayar listrik niku pun telas kathah, pun Ndak didenda sasi. kula nggih manut. Kula pun Ora. bayar mboten Usih lampu kula peteng. mboten diurupke. Ya akhirnya PLN rene oleh tak setrum ndasmu. Tajak padu ngono Mas. Ora ngono tak gecek ndasmu lewe. Njak le semar piye PLN? Wong sing ora murupi lampumu kok nyalahke Lah PLN. nggih digantos sik lampune. Lah niku. Kae tukange kendang PLN-e. Lah nggih. Wah, Unek-unekno Mas Soleh Mas kae Mas. arep digecek karo PLN ya gara-gara Arep disetrum. arep setrum ndase sing gak murupi lampune. Lah Lampuku kok. ganti sike ya. Oh, wah. Bisa. Nggih, enggak apa-apa. Monggo, Ayo, sapa sih? jenengan riyen. Pingsut. Ya jenengan riyen. Oh. Mengke kula saut cek. Esok awan ning omah wis ora rasa luyuran hanggolek sing tak salah
nenepan gegancangan tak rindik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih hati kebuang dia si podang andut hati keberangan ora bangga hatiku tahan saya ndodro tak seranane pikat sawang menclok ning ngepan kegancangan tak rindik saka kadoan sarui ngoceh ngalih yo agawe pikirku komeng tak sewang katon manise ibu bunga yang lakon nyandeng sirah ora bakal ati Dudut hati kepranan ora mendo atiku tahan saya ndodro tak sranane sukat sembah nuwun menika pamundutan podang kuning sampun katon. Siap iki mengisuk Mas Nanang ngeterke ning nggon aku. Nggih, siap. Nggih, saderengipun sembah nuwun Mas Dalang. Yen ana klepatanipun kawula nyuwun Gungise Samudra pangasami menika wau guyon parikena. Siap, nggih kula ugi nyuwun pangapunten nek kathah klepatane. Nggih. Sekedap jenengan ukuran kaose napa? Kula? Nggih. Wah mboten apal lek kula. Mengke kula napa jenengan M? M napa niku? Oh, M niku ukurane padha alih kula. Dah. Apa hurufe gedhe cilike niku enten ukurane. Lah nggih to. M napa-napa? Mboten apal kula. Ukuran kula ki ambak pelah mboten apal. Weh, soalnya kakan lek mikir tiang ayu niku lho marane. Malah mboten karu-karuan ngeten iki. Nggih, kaya jan ndi to sing adol kaos iki? Nggih.
Ngoten. Mengke anu kula sukani nomor WA kula mawon teng Facebook kula enten nomor WA. Oh nggih siap. Nggih kula nggih arep kalih iklan. Iki kan kru kula niku rencang-rencang nggih adol kaos Mas Dan niku lho sing diagem. Sing pundi sing ganteng niku to? Nggih lho wulan nggih. Stane ning endi san? Ning Kulon Kelir, Kulon Panggung. Kilan Kelir. Wah. Nggih Mas Nanang. Oh lha nggih. Nggih. Siap Mas Dalang. Ngoten. Jan warga masyarakat Cengkok Ngronggot utaminipun ulang nggih. Oh nggih sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, kok ampun Pak, kula niku dereng rabi. Alah dereng rabi tapi nggih panggah katon ganteng. Kok lah. Santai mawon. Oh nggih, kula niku santai kok. Kula celuk abah ngoten mawon mboten ngono. Ulang nggih. Jan kanca-kanca jan sigrak sonten wau kula rungokke wayah bonangan niku weh jan nyenengake. Nggih. Kuwi penontonnya nggih kathah alhamdulillah. Nggih alhamdulillah. Nggih. Semua ini sepi di dalam keramaian. Memang nek wilayah Nganjuk ngeten iki utamane Nganjuk niki nggen budaya, Pak. Nggih, penikmat wayang. Nggih. Benten oleh nggen kula enten dalang suluk kleru ngono dalang elek. Enggak ngoten niku. Sing setunggale penontonnya gendeng pisan. Lah, sing siji ngantukan niku. Lah nggih. Krungu dalang suluk kleru sithik, dalang elek. Terus mulai. Lah nggih to. Nggih sembah nuwun Pak Dalang. Nggih semantun ugi kula matur sembah. Nenggani teng wingking. Nggih. Kalih menyaksikan wayang kulit. Nggih. Ajeng gendeng napa meleh? Nggih. Sembah nuwun. Oh sampun. Nggih. Nggih matur sembah nuwun. Kripik gedang kripik telo sithik edang watone padha rata. Matur sembah nuwun. Tasih kathah pamundutan ingkang dereng dilayani. Nggih, ingkang dipinangkani. Kaget ta jumbul. Lang. Mboten nggih sembah nuwun Pak Dalang nggih. Nggih Mas Nanang matur sembah nuwun semoga sehat selalu. Amin. Lancar rezekine ya. Alhamdulillah sehat selalu pokoknya siap amin matur nuwun. Heeh. Hati-hati ya. Kuwi dhuwur trape. Ya. Terus iki ana pamundutan, Nduk. Ya apa? Sepindah saking pendane Mas Anggi Prasetyo nyuwun lagu lali janjine kalih tembang kangen. Ya. Titip salam katur para dalang-dalang Jawa Timur mliginipun Bapak Profesor Imam Robandi. Oh ya, pepunden dalang saking kampus ITS Surabaya. Oh ya, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, kok dibilangane pokok siji. Heeh. Terus ana nawala saking penjenenganipun Bapak Muhammad Soleh. Ya, nyuwun lelagon caping gunung mewah lali janjine digabung wae. Ya. Katur dumateng para sutresna budaya wayang kulit ing pundi kemawon. Ya, ugi atur pamuji mugi desa Cengkok dadosa desa ingkang gemah ripah loh jinawi karo tata-tata raharja. Oh iya matur nuwun. Amin. Ya. Donga apik iki mau pedang kuning wis dipinangkani. Iki tak tindiane kayon ngene mung ndak kebur ya. Terus iki aku arep mbuka amplop ya ngapura saurunge ya ana nawalane. Ana ya. Ki ana nawala. Tak wacane ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang kula nyuwun gending gubuk asmara saking kula Pak Sukam Kedung Lo. Oh ya matur sembah nuwun. Heeh. Ya dipinangkani. Heeh. Ya sapa sing kon minangkani? Kok sik urung rampung le maca. Oh ya dirampungke sisan. Heeh iki ya iklan kaos kuwi mau, Nduk. Ya. Iklan kaos. Mazda sok sinten ingkang ngersakaken ya. Kaya sing disukake Mas Nanang wau stane ning Kulon Panggung ya regane sing dawa 80 ya sing cendhek 190.000. Aku ki seneng kok, Nduk. Ya seneng nyawang sinden iki lho. Lah sing cendhek 75.000. Oh ya matur sembah nuwun. Iya ya siap. Iki warna kombinasine hitam putih merah apa kuning sing bener ki enek kuninge ya ora masalah sing nulis lagi ngantuk. Iya Mas Kar kuwi sing nulis ya. Terus iki ana amplop katur kuwi dalang M Yusuf Ansor ya
Nawalane iki kok sike. Saking Bapak Haji Murkamyo ngaturaken bintang tamu Nanang Bisro Lastro Podang Kuning Sesideman kalih Gubuk Asmara. Wah nggih siap matur sembah nuwun. Ya ning Mas Nanang wis kepareng medun saka panggung. Oh iya kok dipirangani siji-siji. Iya. Heeh terus iki terus dari Bapak Sudiro Pasuruan. Yo nyuwun gending kembang rawe yang nembang mega. Oh iya siap. Sawer 100.000 ya jazakumullah khairan. Nggih amin matur nuwun. Dipinangi siji ya. Aku milih gending senengku sing tur aku iso barang. Ya. Iki anu wae sing enek bawane. Mendu seneng sing anu sing ngersake duel ya. Yo megang ngadeg yo. Ayo mbakmu. Ya. Ora sadho keplok ora sae wong biasane ya roh kok. Hasil Pakmu, nganti Pakmu. Hah? Hasil Pakmu. Kepiye? Pakmu. Oh ya sing cetha ngomong kuwi. Heeh. Aku jane ki anu arep lha gur disurati kuwi mau kaya. Lah iya. Surah masalah, surah enggak usah gagas apa kok surah. Bentar, jenengan iki rasa gagas surat. Penting kan aku padamu. Aku ya semana uga. Ora, kowe padanya to, reti aku. Padanya sapa ora ana kok. Wis saiki wis peka, sing tonton wis peka saiki. Arep piye saiki? Ya. Arep milih sendi iki ana Gubuk Asmara, terus ana Sisideman, terus ana Kembang Rawe. Sing aku bawa ningan. Oh nggih. Duit napa-napa Mas Da? Hah? Duit napa-napa? Wis manut. Manutan. Wah, lah aku ki wong lenang manut. Wis njaluk apa wae tak tukokke wis. Kuwi ning kabeh wong to? Hah? Ning kabeh wong ngono ki. Ora, ya gur kowe. Yakin? Yakin wis. Tenane. Heeh. Aku jane ki arep ngomong ngene iki ndak gur disurati kuwi mau. Dadi lagi iso saiki ngomongnya. Lah iya ora masalah. Ora masalah. Kandhani rasa gagas surat penting aku padamu kok. Lah iya aku ya padamu suwe. Heeh. Ngono wis gampang. Ya. Nyun ngapunten ya Pak, waniku kurning panggung nggih. Tenan ya ora apa-apa iki jare omong ra aku ki. Heeh. Lah piye Pak aku ngono? Ya, arep apa? Sisideman apa Gubuk Asmara apa? Nggih, Sisideman mawon. Oh iya. Kalih Mas Da nggih. Iki donge jatah gara-gara. Oh, iya napa ganti? Ganti. Ya tak ngetokke anu Petruk sih. Anu wae Gubuk Asmara. Oh nggih. Nyingkar nyingku suaramu ki apik, raimu ya apik. Ngerai-ngeraike. Kowe lha iki apa? Tembung ki kaya Mas Nanang ki mau lho. Oh, lah ya romantis. Ora kaya ngono kuwi. Romantis kuwi kaya ngene iki carane iki. Beda saben wong ki dhewe-dhewe ndek cara dhewe-dhewe. Iso latihane. Latihan karo sama Mas? Lah aku meh guru karo Mbah Jadi Cerma Sentron. Ilmu perwedokan kuwi wis sing ngebahi kuwi kabeh. Senior. Senior kuwi. Iya. Awi wiwitane Wiwitane kok nyumbang lagu dhisik. Kelingan ora? Aku ora kelingan. Alah, urung suwe kok. Aku senengku nglali. Heh? Njur njaluk WA to. Heeh. Terus tuku nomor aku kae. Bayar 100 men. 200 kae ya. 100 kae. Rek sing 100 ku Mbak Anggi kae. Iya. Kathoke lepis. Dibangkelke le bangkelan munjuk kae. Lah iya. Nyingkar nyingku Suratono. Iya. Surati nek wedok, nek lanang Suratono kuwi mau. Surata. Oh iya. Yen ke mu
Minir ngene iki seneng ah. Minir raimu barang. Sira mati, pisan kas, sik seru. Pasuryanmu melinir. Glowing. Sing apik iki ngono kuwi perawatan. Yo men ana perawatan iki mulo dikeki. Lah iya aku ki mendukung lho sing apik iki perawatan ngono kuwi. Wong lenang dadi ki aku ki nek nang omah ki men betah lho ora gur dolan-dolan wae. Ya. Ya piye to wong ya ning omah wis perawatan wong ya WA kene WA kono kok. Weh ora ya sumpah. Mesti wis Duwe mbok loro iki piye karepmu? Ora lir ngono ya wis kek terusno. Engko nek ke pojok kok gek terusno. Ha ya engko sikik to ya diselingi lho. Ngono. Ora lir ke pojok iki Ora masuk. Ora masuk. Dimasuk-masukke. Sak sedeng-sedenge wis. Ya, lelampahan minir ya. Ora Angger ora dikon minir, dikon minir ora minir. Nah, aku kan seneng gawe penasaran. Hah? Aku seneng gawe penasaran. Oh ya apik kuwi. Nah iya. Teruskan bakatmu. Bareng ayo. Ya. Ji, loro, telu. Tresno tulus nadyanengku. Buk es moro. Seliring ora apa-apa, sing gayeng ki ngene iki. Sing gayeng ngene iki seliring ngene iki. Ora apa-apa, salah rapo. Ora usah nangis. Penting satu apa? Satu rumah. Satu hati, satu rumah ngawur era. Lah yo nek satu hati ku yo kek njur satu rumah kuwi mau. Karuwe satu hati. Nek satu rumah satu kamar satu kasur. Iki wonge bar aku kon. Yo. Ini mataku kelingan. Aku saiki seneng kowe. Nek nang luar panggung wani ra? Maksudnya seneng iki swara. Terus nek apa dijak gojekan ki nyaut lho ora kok seneng nang sing suji-sujine iku kudu nek kowe wis genah rasane ya.
Wani ngono ya kur ning kene iki, Pak. Lah iya lah kowe nang dropopanku kur meneng wae kaya wong krasa ngising kok. Terus jenengan iki aja jujur-jujur ngono kuwi ta, gah aku. Jujur. Awang sing jujur wae prasane. Jujure rame lho, Pak. Jujur kacang ijo. Mau nang omah ya kur meneng bae. Mbak ya. Lho, lah piye to karepe kono? Mbok yo omongan takon kuwi Mas HP-mu regane piro, Mbok yo. Arep nukokke. Lah yo mbok yo takon ngono lho. Iki pamer HP-ne anyar ngono. Mbok nomo suwe sesuk iso tuku. Iya. Mbok kono kok ya wegah. Yo. Aku sapi siji. Cedetan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi Lah pripun? Wah, ngalamunke sapa kuwi? Ngalamunke kowe kuwi kok lah sapa neh? Lah aku ning kene kok. Lah iya. Lah ngopo dilamuni? Lah roh nang kono. Lah ngopo dilamuni? Lah ngopo dilamuni? Lah kepikiran kangen kok aku. Lah wis ketemu. Lah iya esuk ya alhamdulillah. Ketemu esuk wis ketemu. Lah iya lah nek kono njur meneng wae. Lah kowe sing meneng wae. Kono cangkeme piye wae. Lah aku wedi nek ora dianggep e. Wes iki aja sok kaya ngono kuwi. Iki di papan kuwi ora tak anggap wis ora usah mikir sing neko-neko. Tak anggap. Gara-gara surat dadi. Sajroning Oke, makasih Dede. Sama-sama. Makasih Dede. Sarang yo apa? Kuwi basa apa yang ora mudeng aku. Ya. Sarang semut. Hah? Sarang semut. Sarang semut. Ya. Terus ana apa neh? Ha iki terus ana apa jenenge?
Kembang rawe mau ya engko nek gara-gara nggih Pak Sudra mungkin nek gara-gara oh iya iya terus iki ana nawala ya sekedar perkenalan saking penggemar Jakarta PT Rekta Construction Bapak Suparyono nyawer 200.000 TF Pak Karyanto ya ngersake gending napa niki hah ora apa ora anu to ora nek tulisane ya wis sesuk nggaku. Sesuk nggaku ku ora gur tak nggo jajan dhewe. Tak nggo anu. Jajake sinden-sinden iki lho. Iya, terus ana, terus Gubuk Asmara wis demen wong kok nek gara-gara oh iya. Heeh, akeh sing kok nek gara-gara. Weh, lah iya kan. Lah iya. Terus ana engko sike tak golekane. Ya karang ya akeh tenan ya Gubuk Asmara wis oh lali janjine urung caping gunung ya urung oh iya siap dilangsung anu bae lali janjine sapa sing kepareng anu kowe Mas Yanto urung Siwayanti kok Mas Yanto Siwayanti ya kon ngadeg ayo wae ngadeg wae di sepoti kijing miring pelok Aja miring wis dibenake wingi sore. Wis dibenake. Apa enak nek miring ngono kowe? Wis ora miring. Alah. Kuning pakam. Iya. Langsung wae yo nek siwa iki. Koper njaluk nomere. Ya langsung wae. Mosok yo dadak ngubah kesuwen. Niki hitunge entukku limbukan ki kesoren banget. Iki lagi setengah 11 setengah 12 heeh iki suwe banget monggo selak gek pengen mulih yo Nggih, siap. Siwa. Siwa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Injih wa koper. Kok wa koper? Mau Wayanto. Wa koper iki jamane koper. Sing modelane kaya siwa. Apa to koper ki? Koper ki
Kuwi menwonge. Menwonge. Ya, ya. Janjane kowe ning ati galagatmu atiku sujono kowe kencan karane kaliya kok dicokot malah. Aja dicokot. Kowe kon uthik-uthik wae, Bong. Ya. Janjane kowe ning Oh. Isih akeh. Aku arep iki engko nggo goro-goro kabeh iki jatah bagian goro-goro kabeh. Yo. Kowe pengen apa? Aku pengen sinden. Yo. Iya, sinden pengen sinden Mbak Anggi anu nyanyi. Iya. Sambel kemangi. Iya. Heeh. Ya niki aku yoga ngaturke yo arep matur ya. Mengawan awake dhewe wis kepareng sowan ya menyang pengurus Pepadi Nganjuk ya. Panjenenganipun Mas Dalang Badar Alam ya. Wakil ketua Pepadi. Iya, ya. Wakil ketua Pepadi Nganjuk sekaligus pengurusnya ya genah. Lah genahno kok. Iya. Matur nuwun nggih. Ya dene ya kula nuwun alhamdulillah. Nderek gladi wanuh wonten ing mriki. Ya. Ayo sapa nek ngene iki penere apa? Apa lek apa tante apa kakang mbok. Iya. Kakang mbok Ayu Anggi. Ya. Wah. Piantone cilik lingguane gedhe. Kajenge dhuwur lho. Hah? Oh iya bener. Ya. Napa niki sambel kemangi? Uduh sambel kacang. Oh sambel kacang. Ya. Somi. Iya. Sak anune wae. Iya. Jenengan iki sampean iki dijuki nomor WA ra dinge. Lah ngopo? Lah mangke nek disuwun kowe kula ngangge napa? Hah? Maksudnya iki kontak nomere engko terus di WA. Ora apal nek kula. Ya ora apal. Ya wis ora apa-apa. Syukur ora kowe, ora sida kowe mundur teratur kono. Endi wong kowe? Iya. Heeh, iki wis batas waktune wis 1,5 jam punjul. Ya arep
lagi setengah rolas kae ning ya kudu neruske lakon. Lah iya nduk ndak kedawa-dawa ya. Ayo neruske lakon dhisik, gegojegane disambung mengko nek goro-goro sing luwih amba iki jare isih amba wektune. Ya nek lekase sore iki ya yahen iki wis bubar limbukan ya ora apa-apa. Ya ora masalah kok nduk. Ya saurunge neruske lakon ya ayo ndonga marang ngarsane Gusti sik ya lahmul Fatihah ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisena Nugroho wae laruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.